Ya, kemudian Ini mau makan sate kelinci beneran. Gimana rasanya Mbak? Inut. Kalau Mbak, Ya. ini Mbak. Aku lagi pertama itu soalnya mau mencicipi. Rasanya ini sate kelinci Mbak. Iya. Rasanya Kelinci banget. kelinci banget. Iya Mas. Arep makan sate kelinci pertama kali iki Mas. Oh iya mau pernah Mas. Makan pertama kita belum pernah. Kelinci banget. Benar. Kelinci banget. Kesukaan kalau kelinci. Ayo kita makan yuk. Dari gimana kecapnya ngono. Ya coba. Nek kelinci banget. Bismillah. Ya lah, Mas Cendram bae tenang. Bismillah. Ini nasi padang air betul. Bojoku ki mangan makan kelinci guys. Bismillah. Gede-gede. Bisa nang. Anak-anak muda pacaran ya Mas ya. Mbak ini anu. Ini awake wis gak umur gimana? Ya. Gak umur. Lah Mam sekon. Pedes. Tapi jalan niku wau asli tercepat, Mbak. Saestu. Godo Suli niku. Godo Suli, Tawang Mangu wau tercepat. Mantu. Ya toh kelinci banget toh. Iya, ngene rasane, Mbak. Iya kelinci banget. Iya kayak kambing, enggak kambing. Iya, iya. Kayak sapi enggak sapi, ya wis. Iya. Ya wis, yo Kelinci. kelinci. Jenenge sate kelinci, guys. Bisa nih iki kayak piye kaya aneh-aneh. Aneh-aneh. Cakap mau cekel tangane ditokne no. Piye lah mereka. Pun di Facebook sampean, Mas. Cobi, tak dudui password kali sandine. Bisa dicek kok, Mas. Mriki. Iya, Mas. Jangan buka Facebook jenengan. Makan sate kelinci. Ambil Oh, Mbak Ismi. iya tambang wis biyen ben enak asli. Febrian. Mas Basinto Ratoro. Buka lombok no. Untuk lombok ini di sana. Kan bisa mengalir profesional loh. Ini Mbak Nus. Enggak. Kan wis enak perkiraan iki. Monetis itu kan monetis. Sudah mendapatkan. Iki sampean nyiap nih, disiapkan, gue ngisi-ngisi nomor rekening. Kan iki wae nyiapkan lah. Iki sama siapkan. Nah, sampean siapkan kok nek wis ke terima dhewe. Oh, selamat ada udah menerima. Ini kita siapkan sih. Facebook Terus program. sandi password sampean. Napa kata sih termasuknya 1.400 1.000 jam tayang 1.000 pengikut mboten Boten paham yo nanti malah urung pernah. dan jenengan mboten diwarai bose suhune niku Perjuangan Mbak aku ngono. nggak diboten digeret teng bose Ya jane wis kena tampete karek ngene undangan. Kan ndak ngenteni monete iki kan Mbak. Langgen maksudnya anune niku pripun carane lek YouTube kan 4.000 jam tayang 1.000 pengikut Jadi ini 5.000. malan ayo Saya pedes aku tak lombok. lombok sing merah Karo sate no. pedesan Mbak Ismi guys wis ora cocok gitu Bisa Mas tulisan delok anu nih. Bener bandane iki lho. Mentah. Ya, Dek. Ya. Oke, deh kalau kelinci gas loh. Ya, makan ya. Ketok Mas, ketok. Info kontak. Mas Rian nih.
Piye rasane? Iki lho, iki kotak iki lho. Iki lho, iki email sampean. Iki email sampean apa email iki? Tapi passwordnya hafal nggak sampean? Si. Simut dulu. Si, kata nanti. Ngomong yang mana? Kita tahu pribadi, kita tahu pribadi lagi loh. Iki WA nih sampean? Bener? Bener WA nih sampean ya? Terus iki Facebooknya sampean namanya Facebooknya Putra Hulu. Kok nek iki sampean ganti HP. Nek ganti HP, kok sampean masukkan Putra Kamu Hulu. jajal perambang ya, Nek? Screenshotan iki. Nah, itu sampean nggak lali sandi. Jangan nek benar, Lek. Sama screenshot kon. Nah, jadi ketika sampean kok ganti HP ini mlebu ngene HP ini Mbak Ani, Facebooknya sampean sama login Facebooknya sampean iso nglebokne nomor ID ne Facebook, nomor WhatsApp sampean iki. Aktif to WhatsApp iki. Iya, iki sing Nah, tak. terus nek gak ketemu iki, sampean nglebokne iki putragunungbolo@gmail.com. Gue konfirmasi sandi Ini nih. enggak pedes. Gue via kirim WA. Iki wis Pedes kan diisi lombok kayak kelebutan WA iki sampean. Iki misalnya iki malah Sandi ku sing Sandi kan sampean lali. lali Sandi. Kan gini. Sampean sandi lali tapi email iki iring. Alamat email iki. Alamat iki. Heeh. Iki apa? Passwordnya. Lali dong pas apa sing 0711. Email iki, email iki. Email di email sama tulisannya email. Iki Mas. Iki Gmail iki. Nah, Gmail sampean. Mantap, wis entek telung sunduk le aku. Gmail iki putragunungbolo@gmail.com. Ya kan. Nek ana. Iku nek info kontak masuk Facebook mau lupa kata sandi. Kalau kirim WA atau kirim email, kok nek kirim email mlebu nang kotak masuk ini. Nek ngirim sandi ini no sampean pilih WA, aku mlebu nang WA nih sampean. Jadi sampean enggak lali password ambil sandi. Berarti iki Sandi sing anu. Email kan memang pas Email iki, sama kita kan podo kok iki email sama ta iki. Iya. Kenyang ya, Mbak. Kita. Putragunungbolo@gmail.com foto kayak Facebook mau. Facebook WA nek sampean ganti mlebu nang HP-ne Mbak Ani. Boleh Putra Bolo nek gak mau masukkan WA-ne sampean. Kok nek sandine lali to enggak iso login to. Lupa kata sandi. Lupa kata sandi kok enek dua pilihan. WA apa email. Nek email buka email delok kotak masuk. Sandi WA yo WA nomor. Iya. Iku sampean gak lali, engko lama-lama iso enek rubah kata sandi engko konfirmasi WA. Kan wis sampean lebokne WA ni sampean. Nasi. Aku maune yo ngono, gak apal sandi, gak apal kode nih dadi golek Email iki to. sampean. Sandi ini oleh misalnya Victoria. Sandi ku Makan sambil joget. Tutorial. Sambil. Yo gak apa-apa jajal ae. Sambel guys. Tapi nek Facebook aku masih sandi salah, aku pilih lupa kata sandi. Apakah ini bener Facebook sampean Putra Bolo? Nek iya, Iya. sampean gak roh kata sandi nih, kan gak iso login di Facebook. Tapi sampean ngerti profile. Ayam, nah kulo nggih. Dipilih lupa pertama kata kali sandi. dijajari mau. Ketika kata lupa kata sandi, itu enak pilihan WA opo Gmail. Lagi kan WA ini kan suka cantum. Aktif toh. Aktif. Gmail kan juga aktif. Nah, itu. Emang gak lali wi sandi wi, wis konfirmasi WA BMN. Karya perjuangan ya. Ampun nih. Ampun nyedang nih. Ampun wes jadi terus nih. Ampun apa lagi? Ngalek Lucu banget. Enak. iku wis keulet nok kono bumbu Iya. sate. Ini kilo tasek Mas. Lho mboten jan kurun to. Mas Mam sik. Terus Gini. piye iki? Pun. Masa pedes sampean pun saat ini. Pedes Kincit banget.
Bisa lah temen tak telu bisa. Gak apa-apa. Sorry bos. Ikutan. Tapi nih Mbak Anis Facebooknya nama Facebooknya sinten? Sorry ya. Kulot yang Ya. mana? Facebooknya jenengan. Ya maaf ya. Lah Facebooknya jenengan Sandi password apal? Insyaallah apa? Tapi ini mana? Apal nggih. Coba Mas dulu. Tapi letak privat ta Mas? Napa nih? Facebooknya? Nggih. Nggih mboten apa maksudnya. Damel ngecek masuk Facebooknya Mas Bolo niku Facebooknya sama kan dikeluarkan dulu. Terus mlebu Facebooknya Mas Putra. Lah engko digawe lupa kata sandi engko konfirmasine lewat WA ning jenengan. Gitu. Lah engko nek wis iso konfirmasi, sak wae-wae sampean ganti HP wis gak bingung. Jadi bisa difokusi FB Pro-ne. Nah, hasil sinti Mas. Ya Hasil FB Pro-ne. Malah. Malah. Tapi caranya Mbak Ismi kok masih Aku lama. orang kena oh. Langke kok boten dikeret yang suhune ki piye. Lah niku. Aku Gak telaten upload Mbak. Wah. Iki kudu ngupload lho, Mbak. Berarti Ra sebenarnya foto, ra tulisan, ra video iku kudu rajin lho. Lah aku ngampet bocah kon rajin piye ya. Bener. Ekspresi iki Mas Bulu kita. Iya Mas Mas. Kena sambel ya. Susunya bos ya. Wis. Entek nang Mas atene. Nah, Mas. Ben. Penawar. Apa apa lu? Saya itu jenengan kok. Mbak Is tolong Mbak Is. Lah eman. Boten ras lho pun. Apa Mas Bud? Monggo Mas. Lanjutkan goyangane pun. Ini Tambah kecap lho. Kita ke anu to Mas. Kecap lho. Nah bocah nari ta Mbak. Rano. Ekspresi nih maaf sate kelinci baru. Kalau warap saya itu Mas pun dak. aku semangat Mas. Ayo Kak, lanjut Kak. Teman-teman Kak. Iya dengan Dek. Dan iso menerima kenyataan jalan medun. Oke. Beri kau langsung aman. Hah? Buatan seriusan toilet aman Rom. Sampai nih. Aku gak ning toilet. Nah, Pikir Nang toilet sih. enggak. tak mam lho Mas. Enggak. Monggo tak Mas. Ampun aku. Loh kan mencol ke kelinci kok. Wis to Mas. Sumpah yo wis. Ono lho iki. Demi Allah. Wis to Mas. Wong jeneng karo duluran kalihmu itu. Ya ngono kuwi lho Mas Budrage. Wis Mas sumpah. Iki piye to Mas Putra? Wis kok Mas jeneng. Tidak boleh. Aku cegah Mas kalau jenengan. Jajannya dia. Ya wis to, pun to. Wis to. Ngapa to? Aja ngono. Aja ngono. Ora Mas aku ngelih ngangkep dulur ki tenanan Mas ora kok anu sumpah. Piye to Mas Putra? Tenan Mas. Jangan tidak boleh. Pisan-pisan aja ngono kuwi to. Jojo ngono Mbak tenan. Mosok. Piye to? Putra iki. Ben Anu karep foto wis ben karep dhewe. Tani Nasrian bagian ge tumbas temen. Karepe dhewe tangane sampean nanya perak. Ajen nyepet tangane tenan nanya pepel tangane sampean. Ben. Tato Sony Mbak sumpah. Iya. Terima kasih. Pemater sunan putra sampean iki piye to Mas? Mas Putra. Dek, masa untune kaya kakung aku. Prene lho Mas Katanya pahri itu. Entek Mas. Gara-garane anu Mas. Pas loro untu, Nggih. tak kei tluto miri. Ora kok sekaligus Mas anu entek iki. Janji tiap Kayak mangan napa ki. dhewe telito mirip Mas? Hah? Kayak napa dhewe telito mirip? Loro untu lho, Mas. Oh, loro turu Loro untu, ron karawa. Nyampe anu ya Mbak. Lah bisa to. Sampeyan nyalipe pas ning ndi Mas? Nyalipe. Jalan datar.
Dulu kau Mbak. Nyale pe kontainer. Nyali kita ciut mas, musuh jenengan. Kan dhuwur kan wis rada jatah. Kayak rada sepi terus di abang terus. Kedinginan Nah, kamu tanjan tuh Debrian. juara. Kedinginan Debrian. Masa sih ada? Dingin Aku banget ya. budal di tengah ini lewat kono terus. Saya dulu Andinda. Jalur tawang. Iso meneh lho. Terus kondo suwi niku wau. Dingin kan. Lengge. Berarti ki Mbak Ismi tidak mau ke gunung iki lek carane ngene iki. Sampeyan yo betah lho yo. Iya sing iki. Ngono balik yo ngono. Munggah ki lah munggah yo iki tembus apa kono kae. Nyalinya ciut ya Mas. Iki durung sing ning kene. Endi? Sik loro ya. Empatan Mbak. Kok dua? Sik duan meh. Jalur tikus patang Petang jalur rahasia. Oh, petang meneh. Sing anu niku sing minggah niku. Sariki. Medun anu niku Mbak. Piwane ta Mas? Wah, niku. Nenggoke buh kuwedi yo Mas. Arep nenggoke loro aku guwedi. Sing rasanaken